Rembulane ben dukul bulan barang. Lah nggih, ben padang, Pak. Lombokku ben ngunduh. Sumunar datari. Ke didhawuhake nyidam sari napa wuyung kasemanggaken. Nggih, siap. Lintang-lintang hangobeki tawang patenggala biar cahyane. Monggo Bu, tanduk mangke nggih Bu, wonten sate ayam, bakso, rawon. Nggih. Ingkang mboten enten ketoke jangan asem aku niki pesen mboten didamelke. Wonten, Pak. Oh, wonten. Mangke tumbas piyambak-piyambak. Wanci ratri wis ngayon swara angin sempribit kedit saya nambahi lara wong kang nandhang wuyung ketaman lara asmara duh kusuma wilangan songolan kalih mugi welas mring kula. Oh santana nggih kasemanggaken. Dawuhipun wuyung nggih Kang Mas nggih. Saking mriki napa mriko? Sinambi kadang-kadang santana panglipun saking keluarga ageng Pangombyong Todanan nggih dereng foto nggih kasumanggaaken tedhak wonten ing sasana pinajang foto pangeston kalih pengantin sarimbit kasumanggaaken. Raja nak Tepindah malih, Mbak Ella. Kados pundi, Kang Mas? Wargi besan saking Todanan mbok sampun dahar dipun aturaken nderekaken foto mengke kalih riksang temanten. Nggih, ingkang badhe nderek beksan nggih monggo. Wau bapake mbae nggih wonten ingkang beksan wau sinten nggih? Nggih. Lenggahipun wonten pundi wau? Oh, mriko, Dik. Oh iya. Nah. Mangke langsung merapat sini aja, Pak. Dikon golek injaran. Dadaku Sari. Masuk deh. Monggo bae. Sesepuh monggo ingkang badhe ndherekaken besanipun. Oke, bae. Asik. Monggo nderek mriki, Mbah. Nggih kendel sawetawis kersane ambekan. Ambekan riyen nggih, Mbah. Oh, pun basah. Nek umpami besane mriki wonten kipas angin mriki, Mbah. Nah niki, Mbah. Nek teng mriku nggih jenengan basane. Nggih. Caket mriki wonten kipas angin. Makane caket penyanyi mriki kersane adem. Bapak kepala desa wilujeng rawuh, Bapak. Nggih. Mbah Kong tesih semangat nggih, Mbah nggih. Nggih. Dadaku monggo Bapak Lurah. Mbah Kong nyuwun lagu menapa, Mbah?